tan samar pamoreng sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimpen teleng ing kalbu karo Bagong niku duwe adi sing jarake adoh banget niku mangke dadi rasaraning tangga teparo Pak Simbok iki ra wis ora men to Gong Jang Mbok cangkeme iki sing apik ora lho iki kenyataan no. Iki asline ngono kuwi wong sing ora nggarap sari wis ora iso hamil lah kok bapak duwe anak meneng kok gak hubungan terang gelap hubungan gelap neng ono aku sok ngrungokke neng omahe kowe sok nyanyi sepanjang ora konangan kita selalu bergandeng tangan ngono kae iki asline kowe duwe anu ta duwe selingkuhan to Pak Bagong cangkeme sing apik iki dimidhangetke piyai oke ya aja ndakwa Semar kaya ngono Semar ki wis tuwa aku ki wis menep aku wis ora kengguh karo kahanan kaya mengkono aku wis ora kepencut karo lambe abang aku wis ora gampang kesrimpet bebet kesandung gelung kesandung rok kesandung gelung dadi aku wis ora gagas perkara kaya ngono kuwi kowe tak kandhani yo anakku iki beda karo kowe-kowe leh ku nemu nalika aku mapan salat subuh nang endi nang musala dumadakan nang kono wis ana bocah bagus jarine tak takoni orang duwe papan orang duwe dunung orang duwe bapak orang duwe ibu terus nangis nang pangkonku sing nangis anake apa mbokne kusik Bagong kowe aja cerewet aku curiga Semar ki pinter ngarang cerita banyak soalnya gawe apa jenenge ki gawe alasan ki pinter banget dipoto dolan ro kanca-kancane ha foto winganane asline piye mer kusik to kowe aja cerewet aku lagi seneng mayang iki mer lah bocah kuwi terus tak pek anak bocah mau umure udakara ya saiki wis 20 taun satu susu bocah mau tak jenengi Bambang Gunel merongos ora ora ngawur arepa bocah iki nuwun sewu gusine rada kemajon aku omong gusi lho ning bocahe bangun miturut sregep dandanane ya besus ora tahu gawe loro atine wong tuwa tak kon olah utawa tak kon garap tegal sawah ya mangkat ya dirampungke nang iki aku kok bingung ngrasake sik gonel sebabe telung dina kepungkur gonel iki nembung karo aku nek njaluk rabi ambo dirabekke mengko karepe piye digedhekke apa dicilikke mengko bapak mingkari dawuh karo anak-anak nek pancen kuwi adiku tenan arepa ming pek-pekan anak pek-pekane bapak anak pupone bapak ning kuwi dadi adiku ya ta Tru heeh ayo ta Gong heeh nek pancen gonel pengen rabi rabi karo sapa mengko tak ragatane engko tak dudahke celengan. Ya Tru? Ya. Nggon aku ya wis kebak celengane. Engko dudahke celengan ya, Gong. Mo. Lho. Adine awake dhewe, anak angkate bapak ki pengen rabi. Rabi-rabi ya dhewe. Rabi sing ngrasake kono. Aku kon ragat. Nempel ye. Lho. Ayo ora entuk wae. Salahe ora entuk kok kon ragat. Apaku anake bapak angkat. Are diangkat are dibleseke sak karemu. Aku ora gagas kok. Sik, Bagong kowe meneng, mergo iki ana sambung rapete karo kowe.
Lho, kono sambung rapet karo kowe, Gong. Mbah, kowe maksude piye? Kersane? Bareng gunel tak takoni, Nel. Kowe pengen rabi karo sapa? Nek bapak kerso ngrabekke kula, Super Cup kula ajeng kula dol. Super Cup go golek Ramban arep didol. Super Cup. Super Cup ki montor apa? Ayo montor jaman biyen. Kowe urung ngerti. Super Cup ki speedometere tekan 80, mlakune 120. Gone gunel kuwi. Apa iya? Nggih, diomongi ora percaya. Bareng tak takoni kuwi arep rabi karo sapa? Gunel prasaja karo bapakmu Semar. Nek Bagong ora selak karo atine lho, Bagong ya duwe anak angkat wong wedok. Lah, kuwi ditresnani karo si Gunel. Mula tole kowe tak lumpukke iki rembug kulawarga. Bagong, anakmu angkat tak peke, tak rabekke karo Gunel ya cah bagus. Gonggok maju. Jane masalah iki tak delekke lho, Pak. Ning gandeng kowe somong nang aku duwe anak angkat wong wedok, aku dadi bloko karo sampean. Pancen bener nang aku ki lagi wae entuk anak. Wo. Ya ning musala, ngisor kretek. Aku iso takoni bocah kok lumayan jane. Tak mati iki cah iki jane ayu ming ra kopen. Tak takoni kowe anake sapa, mboten gadah bapak, mboten gadah simbok, kula kliyang kabur kanginan. Tak opani gelem piye? Nggih nderek Mas Bagong, Pak Bagong. Terus tak dak mulih terus. Tak dusi. Ha iya. Terus tak nggoni sandangane bojoku kuwi ketok ayu. Wo, terus tak pek anak. Kok jenenge sapa? Kae tak nang omah ya men tau ndak kasil ngono. Kasilah. Jenenge kasilah. Heeh. Ayu tenan anggone aku saiki akeh wong nom-noman do teko. Ha kok bapakmu ni nek arep dirabekke karo anake bapak sing jenenge Gonel. Ngene ya Mir, iki masalah ora perkara kowe karo aku ki antarane bapak karo anak. Nek iki masalah iki dadi rancu mengko leng ngurutke silsilah. Aku anakmu. Ngerti? Terus kowe duwe anak, padha karo si Gonel ki mau ora adikku. Anak anakku dipek Gonel ki padha karo lie ngepek putumu. Sadar ora kowe? Goleke wong liya. Aku mah anakku nek kon bebekan ora rabi karo anakmu. Nangga loro sing tak gadang-gadang, mumpung aku duwe anak ayu, kisirku tak nggo ngunggahke derajatku. Saura-urane men dipek lurah, camat, bupati apa metenggung, tumenggung. Tumenggung. Men penguripanku ki meningkat. Ora kere terus. Men uripku ki saya meningkat, derajatku saya dhuwur. Ha kok men ngartok pek. Sing tak alap bandamu apa? Hah? Kowe uripe ditanggung anak kok. Aku mon anakku artok pek ora iso. Ora iso pokoke sing tak anteni ya saora-orane anak ratu sing kudu nglamaran aku. Anakku cantik, Mir. Anakku ayu asli kowe. Aku nek ngerti anakku kowe ngene. Bagong. Maksude iki nganu peredaran-daran iki nae. Tenan aku nang omah wis tak injen. Wah. Anake dhewe kok diinjen ora. So tak pernah kene nyandang nganggo ora kaya ngono kuwi no. Iki nganggo dinggokke nang kene. Iki dinggokke nang kene iki sing nata ki aku. Ayo. Wong tuwa bejat, bejadasmu. Gong ora kasar-kasar. Ya men apa? Sakarepku to. Ora iki aku kok malah bingung bapak ndi anak Bagong ndi anak iki lakone apa? Lakone ya kecekel nang panggung iki. Wis ngene iki lakone mbok engko penyelesaiane piye iki? Mbok mengko. Ora nganggo lakon, ora sanggo lakon ra ndena dite kok lakon-lakonan. Ha iya.
ngene iki apik. Ngono lho, aku mau nek tak lamar asli. Bumi langit tangkep ya Pan, budidaya piye wae ora jeneng aku ora gelem membahagiakan Bapak Semar. Ning yakin sumpah. Nek anakku tak lamar karo anakmu karo adikku sing dadi anakmu angkat. Ora entuk, Mar, ora entuk yakin arep aku anakmu ning nuwun sewu sak gedagan iki duwe pringsing dhewe-dhewe. Apa, Bang? Pringsing. Prinsip. Hah? Prinsip. Prinsip. Heeh. Prinsip iki nek nyelempet. Ora prinsip. Duwe prinsip dhewe-dhewe. Dadi aja ngawu, gawar ngawur. Aja waton sakepe nek dhuwit demi aku anakmu terus anakku arep dipek karo anakmu entuk. Wah, tidak segampang itu. Ora gampang kaya ngono kuwi, Mar. Memutar balik kira lakon ora gampang kaya ngono. Arep aku anakmu ning nuwun sewu, aku wis matur makun karo sampean duwe prinsip dhewe-dhewe, duwe jati dhewe-dhewe. Mula nek sampean arep meksa aku ora iso, pokoke tak tameni dada. Tekan kapan wae nek sik gonel pengen rabi karo kasilah iki mau. Aku ora entuk wis ngono wae Pak, aku tak mulai, aku ora melu rembukan perkara iki Pak. Klepat bali truk. Aku dhewe ora ngerti. Pancen Bagong iki nek karo aku rada congkrah atine rada ora cocok. Lah terus kersane bapak, mbok coba tututana kana. Rih-rihen sing apik-apik. Bagong njaluk apa, kepengin apa, uripe kepengin piye mengko tak usahake. Laton anake gelem dipek karo gonel mergo adimu, sik gonel mau nek nganti ora kelakon daup karo anake Bagong angkat mau, dheweke trimo ngentengake patine. Wah, kedrawasan nyun pamit tak ririe Bagong, Pak. Tam tomo ngaling ana risang senopati gunal gane oh anakku cah bagus gunel wonten dawuh Kanjeng Rama. Kowe kok metu ora tak timbali ngopo? Kaget raos sing manah kula. Wonten ing pendhapi pedhukuhan Karang Kadempel ketingalipun kok sami gayeng gumarenggeng. Wonten menapa Kanjeng Rama? Kowe iki wong lanang aja sok nganggo idep pasangan kaya ngono. Artetek apa piye? Lah kok dadi nganggo ide pasangan jlentir barang ngono kuwi. Menika kula manggihaken wonten ing kamar mandi. Kae nggone mbokmu. Inggih. Namung gumun kula ing atasipun rambut ide kok keriting. Ambokmu ne tuku kleru. Ngene ya nek kowe tak kandhani inggih Kanjeng Rama Dasmin. Gunmu kepengin rabi karo
anak angkate lekmu bak utawa kakangmu Bagong. Kuwi iki mau Bagong muring-muring. Kang Mas Bagong muring-muring. Muring-muring perkawis menapa? Muring-muring mergo anake ora entuk didhaup karo anakku utawa adine. Sing digoleki supaya iso munggah pangkate, munggah derajate, Bagong kepengin dirabi karo sak ora-orane piyayi, sak ora-orane wong luhur sing iso ngangkat derajate Bagong. Mekater, mekaten. Monggo prasetyane manah kula menawi kula mboten kelampan dhaup kanipun anakipun Kang Mas Bagong. Menika badhe kula entengaken gesang kula Kanjeng Rama. Tegese kula temah pados dalan pejah. Tegese golek dalan pati iki piye? Dalan buntu. Kowe wis duwe apa jenenge iki bibit-bibit iso banyol. Sesuk nek sakrap karo kakangmu telu tak dadekke ponokawan. Inggih. Ngecakan dahulu, lajeng kepanipun Panjeneng Rama kados pundi. Ayo kowe manut karo aku tak tutke nang omahe Bagong. Bagong men nyawang adine. Mbok menawa weruh rupamu anakku Bagong terus kepilut anake gelem dipek karo kowe. Mekaten Kanjeng Rama. Iya. Menawi tetelo mekaten. Suwawi kula dherekaken. Aja suwe-suwe bareng karo lakuku. Monggo, monggo Kanjeng Rama kula dherekaken. Ayo nggonel. Nitih super cup. Rasa. Nang ning ning nang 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 ning lengkung
malam romambating liyan wis mukang mawor rara Cahayu anakku wong manis sing jeneng bapakmu Bagong kuwi bebrayan karo aku pendak duwe anak ora nganti umur rong dino mesti mati merdodo gegeden ndas sing keri dhewe iki urip gelus sawangen kae ra wis malah medeni wong ta ning aja lara atimu ya inggih biyo mula kowe dipek bapakmu anak kowe persasat aku rasane kaya kejugrukan wukir sari kelepan ning samudra madu omah kene iki dadi berirama rasane rasane pokoke omah kene iki dadi penuh kebahagiaan mergo aku iso nyawang duwe anak sing ayu duwe anak sing jan mula tangga teparo iki akeh sing do ngrasani karo awake dhewe bejo temen kae Ki Lurah Bagong karo bojone entuk anak we kok ayune ora jamak-jamak anggere sore iki kene iki mbiyen sepi sing mara iki ming kodhok ning saiki cah nom-nom umur las-lasan iki mesti do numpak montor do gayane do tetenguk ning ngarep omah ming arep do ngiri-iriki karo kowe inggih wingi eneng sing kowe liwat nyapu kae lho nggih nganggo montor Astrea nggih sing wong ireng mergo gayane montore mati diselah-seleh ora murup bareng kowe nyapu terus busine dicopot diselah ayo nyetrum wong ngelikar aku saka jero le guyu kemekelen saking dene mripate ngematke kowe iki nganti lali nek sing dicekel ki busine diselah ayo nyetrum nggih kula piyambak inggih estunipun gumujeng ning aja ketok nek guyu ndak kengko bocahe ora dolan rene nggih ngestaken dawuh solikin kae wingi ya liwat menapa nggih medal ngajeng griya nganggo montore sing metik glelenge ra jamak-jamak numpak montor karo ngadeg men weruh kowe ndase ketatap uwit pang kuwi lho montore bablas wong e nglekar dadi kowe iki ayumu ya nggawa kanugrahane nggawa kesengsaraning wong-wong sing tok mis kuwi nggih assalamualaikum bapakmu teko iki lho tak buka ke enggak lah ah mbak sesok didantani toh omong jeneng kelawang kok dibuka kok usul dewe nggih ngakonten ing kados mekaten piye kana ning omah anakku piye tasih sehat wah syukur dan seneng aku nek ndelok anakku nggih Ki Lurah ngendikane sowan singano Bapak Semar heeh ning Seling Surup ki mau Seling Surup dos pundi weh dengok kana nak ngistaken dawuh nyembah sik karo bapak iki sok dikulinake nyembah ngistaken dawuh sembah kula katur tak tampa gawe gedhe ning atiku kowe kana dek ketengok kana ora aku tak takon saiki nek anake sik nyembah kok ndase manglung-manglung
nampa sembayana ku kudu lahir batin. Kowe aja cemburu. Aku manglungi kowe wis ra ono apa-apane. Senengane kaya ngono kuwi. Mula kula sok met wedi nek sampeyan melek bengi anake rung turu kula iso tratapan atine. Wong lanang kok mes sampeyan ngono. Ngepe anak anggranu ming kon nyopanyapu ning arepe kon nyopanyapu ning arepe gak anake kon mulang senam barang karepe pripun. Mulang senam niku ya aja ning omah ning lapangan ning kon lapangan voli napa tengah auditorium. Ngoten. Kon mulang senam kok ning kene terus dheweke jenguk kursi ngombe wedang anake kon jingklak-jingklik. Sing disawang apa? Apa kurang nyawang kula? Nyawang kowe ra ono apa-apane. Kosong melompong. Tidak ada apa-apanya. Ora ono apa merasa saiki. Biyen piye? Biyen sampeyan iki nek ora ketemu aku sedina gayane kaya wong edan. Rekake kaya arep pamer teng arep omah kula krangkring-krangkring tak kira nggawa pitbull beltok. Tapi saya dong kuat tuku ayo bel tok eh dinek ki wis kaya wong nonton pit tok nyatane kaya kapusan ayo tak kira nek nggawa gasle napa napa konik opo piye krangkring-krangking bel tok e kok pamer ora biyung mbok ampun duka kali bapak wong pendak-pendak ning omah kok mesti padha padu mbok yo dilongile padu ngene ya no sing jeneng padu iki tumrape wong mangun bale wis mo antarane aku karo mbokmu iki dadi bumbune wong mangun bebrayan. Bumbune wong omah-omah iki kudu nganggo padu, nek ora nganggo padu tegese kurang harmonis. Upama ora tau padu, sing lanang ya meneng, sing wedok ya meneng, ning mendem perasaan kuwi ora apik. Nek padu, mengko bar padu aku karo mbokmu iki mesti glut. Ngono wis senengane padu sing nek kira-kira sapa sing salah kudu njaluk ngapura terus nek kono salah terus nyedak-nyedak ngambungi lengen. Kowe dong ra sing tak karepe aku ngambungi lengen. Pripun Mas? Kowe iki menungso sing apik ming lengen tok. Liyane wis ra ono sing kalap. Rai ya kaya wong lanang. Aku nek ngambung kowe kaya ngambung parjo. Ayo ben senengane kaya ya rupane iki dhewe-dhewe kok ya. Wah, jan wis sikile kaya santosa. Dadane kaya tusi ya. Ayo wis ora ana ututane. Sing wedok ki meng lengen kowe iki. Kowe upama dilairke daginge luweh wae dadi lanang kok kowe. Pun ngajenge saniki kula nyuwun kabar. Kabar apa? Cuman Bapak Semar niku arepe pripun? Ngene ya. Aku sowan bapak mau jane dikandhani karo bapak. Nek sing entuk kanugrahan iki ora mung kowe karo aku. Lho, kanugrahan apa? Anak. Aku ngepek anak, bapak iki bono ya ngepek anak jenenge Bambang Gunel. Bambang Gunel. Heeh. Bagus. Aku rong weruh. Nek miturut gambar sing dipajang ning pendopo mau ya nek karo sedel wae apik sedel. Wong karo sedel kok apik sedel. Ya wis pokoke nek karo aku gareng Petruk kuwi apik kono. Ngono lho. Ha, bapak kuwi omong karo aku. Bambang Gunel iki arep rabi pengen rabi. Iki ana magepokan perkara iki karo Bagong. Terus aku diundang mengarep. Gong kowe jujur karo aku wae. Ombyake kawula pedusunan kono kowe duwe anak angkat to. Aku ya jujur, heeh. Lah pripun, Pak? King Gunel iki seneng karo anakmu. Mula kowe karo aku bebesanan niku malah sae. Niku ngraketke daging sing renggang, luntumke balung sing pisah. Minggat. Mangkir yen, mangkir yen. Kok urung-urung kok ditundung minggat. Kowe kok geseh karo aku kowe. Monggo aku wis ora setuju saiki ana aku bebesanan karo bapak. Gunel iki pernah adikku. Terus aku duwe anak padha karo adikku ngepek anakku ki terus sebutane piye wis jajal. Kuwi wis ngisruh silsilah. Ngono. Silsilahe bakal rusak. Angka siji.
dasarku sing ngongko loro ngene lho yem jenengmu sapa ta jeneng nggih pun biasane ya nyeluk yem ngoten ngene tandane ya aku nyimpen anak angkat wedok ayu kuwi aku duwe maksud maksudipun duwe rencana rencananipun duwe gegayuhan gegayuhanipun anakku ora entuk dipek wong loro saudon telu saurupan dalam kata arti yang sebenarnya anakku ora entuk dipek sak pepadane kere ngono jelase maksudipun pripun ngene lho wah jan kowe ora tau sekolah kowe karo aku ki wis wong ra duwe wong mlarat terus duwe anak wedok ayu mosok arep dipek wong mlarat atene selama hidup mlarat terus iki nek iki dienggo to sirah ki mung ra dipasangi gelungan ning uteke dienggo mikir nggih mula aku ndek kegadangan anakku ki dirabi saora-orane ya sing de pangkat lah nayaka ratu utawa sapa laning sing penting duwe derajat pangkat duwe kelungguhan tur duwe dhuwit dhuwur bondo donya ngono nek aku karo kowe wis kaya ngene iki ora iso sambat karo besan serku ngono kuwi dadi dhewe iso menopang hidup kita supaya iso ngangkat derajat awake dhewe ora mung dadi kereta paham? Nggih, nggih. Ngestaken dawuh. Mula wong arep ngrabekke anak iki diukur saka bibit, bobot lan babate. Nggih. Bibit iki perkara keturunan. Ning ngene ora ngrembug sugih miskin ning kadunyan. Lah niku wau dirembug. Ya wis dirembug sisan. Kowe karo aku wong ora duwe kok arep ngekekke anak ayune kaya ngono karo sak pepadane kere ora padha karo nyemplung jugangan to. Mula ora ning panjenengan anake bapak, arep anake Semar, arep anake sapa, nek pancen wong sing ora duwe derajat pangkat tetep ora entuk rabi anake bapak. Lah terus nek ngoten sampean mengke bakale dijotak karo bapak Semar. Ora ndek wong tua Semar ora patekno. Duwe bapak Semar ket biyen yo mung kere terus. Ora ana undane babar blas. Wes ora apa-apa, rasa wedi. Nek perlu gareng Petruk mbelani Semar pedhot le seduluran. Gareng Petruk karo aku ora nganggep adi ora masalah. Gareng Petruk karo aku ora nganggep sedulur ora masalah. Kowe karo aku urip dhewe. Mengko ngakrapi tangga teparo. Nek anake dhewe dipek ratu utawa satriya, tangga teparo saben dina kei 15.000. Kon tresno karo awake dhewe. Kowe bak dadi jalaran kowe karo aku bakale mukti. Wis to. Wong nang alam donya iki sing paling juara iki saiki dhuwit. Saiki juara iki dhuwit. Sing jeneng wong dituku uripe 5 taun mung diganti 50.000 kon nyoblos wedok gelem kok saiki. Monggo rung karuan 5 taun kuwi kepenak ngono tak andane. Nggih. Kuwi do gelem do ditampani. Ora entek sedina ning rekoso 5 taun. Nggih. Mula kowe karo aku kudu menetapkan atau mencairkan dana. Maksudnya supaya uripe dhewe iki cair, ora meng mblegeneng kaya ngene terus lho. Maksudnya men kepenak ngono lho. Ya ayem, aku lek kantun nderek kemawon nek kersane iki ora bakok kados ngaten kula kantun manut kemawon. Tan samar pamoring sukma sinukma ya winah ya wing asepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana Kang Kang buka lawange le ana rembug dirembug ana perkara diperkara. Le, aku kakangmu lho, Gong. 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 Nah, tenan ora. Wis tak omongi lawang iki ra diganjel nek didodok geblak. Ayo dene njobone. Tutupene.
wis dibuka kok bocah mlebu meneh lawange ditep meneh. Gang, gang. Bukakno to, Le. Yem masuk. Nggih. No, mlebu. Kula tak ngaturke bekti kali Pakde. Pakdemu kae mesum. Aja pisan-pisan kowe ngabekti ro Pakdemu. Hm? Anak Pakdemu tok nek ngabekti terus ngono. Atene Pakdemu barang do weruh. Kue khusus go bapak. Anjen keranjingan tenan ya. Lara lu ati kula. Kula ngembok nek ngaturke bektine kok nyok dinguk. Asran. Mong. Kono aja mlebu. Iya nak iya. Wah tatakane iki. Nek kira-kira arep do gawe masalah kamplengane kabeh. Man, kowe kudu tak totoi iki mung perkara urip e. Nek urip ora di tenani ngene iki lan ora duwe gegayuhan. Larep sok kapan aku arep mulya? Masuk. Masuk. Lawang iki ditutup ya, Nyok. Bukakno sik. Alah, jan remot. We buka dhewe. Nganggo remot. Remot apa aku apa dibuka candi iso ya, Bu? Aku sing teka ya, Le. Nganggo gamelan ora? Mumpung iki komplit. Yo nganggo ya. Nek ya rada elek iki ringane, dadi aja nganti. Aja kaget mergo ya penabuh-penabuh sing wis arang-arang nabuh ki ngene iki nek do nabuh. Wis kaget, wis ora kaya biasane ndang tunggrep arep mlebu gendhing apa ndase atos ora. Ora ana pelingan mlebu gendhing apa-apa kok ndang tutup tak tandrang, tak tandrang, tak jengkul wis mlocot ora. Mula pengendang ki nek prei iki ajar ngendang ora meh moncang mancing moncang mancing. Pengendang nek prei meh moncang mancing mon mancing rono mancing rene. Dukane ora. Awake ireng. Mangane ora. Mangkelake. Sing tukang demung ki nek kira-kira prei ya ajar demung. Kalungan demung nang omah. Dicucuki ajar srepek ajar apa? Ngono lho di sing ngeglukang empul nek ora piye ya gotong gayor. Kake ngarepan sing bonang barang ya lho ning apa ben nimbalane ya ora do. Lali ora. Awak wis didrodok-dok-dok ngono kaya tak tandrang tak. Are ngopo? Tak tandrang tak are ngopo? Iki ngrasani sapa? Mangkel aku. Karo rombongan karawitan iki. Jan. Ameng prai sedelo iki kok wis do lali. Ha iya wis karang ya. Sok piye akeh gaweane kok ya. Gaweane iki apa? Anggepe kaya wong sibuk-sibuk kan. Iya. Mencok golek golek kesibukan. Ha iya, ana sing nyungging wayang. Ha iya. Ha iya wis ben-ben kancane iki men do sibuk. Mula to mula do. Nek dong payu ae dicelengi ora do nggleleng. Do payu sithik tukoke apa-apa. Tukoke sandale nek ora sing 500 ora gelem nganggo. Saiki bareng ramayang terus dikum. Digoreng kula kok. Ha iya piye? Sinden-sinden iki yang ngono nek dong payu ya tuku bros. Tuku apa-apa. Muni piye sithik brose dadi cilik-cilik. Prei sithik maksudnya heeh. Semen dadi nang kowe. Ngapa? Ngene ya, Gang. Ngene piye? Aku senenge ngono. Iki rembug tuwa. Rembug tuwa ya, Gang. Muga-muga iki ora dadi jalaran cungkrai awake dhewe. Nek panjenengan rembugmu ape iso tak tampa kanthi lar sing genep? Ora masalah. Ning nek iki nganti rembugmu kleru, gedhe-gedhene kowe ngewangi Semar, kriwekan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Aku ora wedi karo gare. Aku ora wedi karo Petrus. Sing tak wedine mung Gusti sing ngakoni jagat. Wah, gayane. Iki perkara anak. Semar wong tuwa ora ndutek
omonganmu kok neranyak. Ayo tak, oke wong wedok liyane kok. Aku duwe anak ayu arep tak rabeke karo wong sing duwe derajat pangkat kok. Semar nyelo-nyelo gonel arep dirabeke. Anak ragil paitane min super cup kok glelenge ra jam. Ning ya ngene ya Le. Ora iso. Aku nak ngrembug kuwi ya mau. Ya wis, Kingko. Aku karo Petruk sing arep matur karo bapak, tak ngerih-rih karo bapak. Nek anake bapak utawa adine awake dhewe rasah dirabekke karo sapa jeneng iki anakmu. Ha, ngono kuwi tegese kakangku tenan, belani aku tenan. Aku yo tak ngerih-rih karo bapak yo, Gong. Iki hanya di mulut apa lahir batin? Neming hanya di mulut tegese kowe do goroh karo aku. Nek nganti konangan kowe suatu saat bebujuk karo aku supaya anakku ora bir anake Semar asli. Ora model piye-piye. Lek modar cara piye tak lakoni. Sora ora. Wis ora piye-piye wis. Pokoke iki ngene kok. Iki kejaba aku ngurus rene iki kepengin ngurus perkara bapak karo kowe mau ning jane ya wis nek wis ora tok karepke ora apa-apa. Saiki ngene wae Truk, engko ndak bakong nesu ngrembug perkara liyane. Ya, ya ngrembug perkara liyane. Heeh. Saiki rene nek ngrembug perkara ulang tahun PWKS. Nah, nang ngono. Malah ape kowe? Ha iya, iya. Ha terus iki engko nek ngrembug perkara ulang tahun PWKS, terus iki engko limbuane engko ngendi? Iki bengi iki rasa nganggo limbuan ya siki dianggep limbuan ki rembugan perkara PWKS. PWKS iki ulang tahun sing kaping 5 mapane ning Kulon Progo. Wah, jan mau aku mlaku ditutke bergodo. Korwil-korwil padha samakta ing gati sawiga ing diri. Bengi iki luar biasa akeh sing padha rawuh saka malah aku mau wis di WA ana sing saka Ponorogo, ana saka Semarang, ana sing saka Temanggung, Wonosobo, saka Belitung ya rawuh. Belitung. Heeh. Aja baen-baen iki akeh sing para-para pepunden dalang anu adi-adi, adi-adiku sing padha rawuh kabeh padha rawuh mrene. Alhamdulillah. Padha tresna karo PWKS. Ha iya. Kaya ta, Ki adiku Ki Sigit Arianto kuwi saka Rembang. Mau bengi mayang ning Semarang terus bablas ning Yogyakarta. Bengi iki yo ngestreni. Kuwi pendak-pendak mesti rawuh nek ulang tahun PWKS. Bape yo mbok menawa karo golek masa. Ha iya. Golek masa ya wis ora apa-apa wong. Adikku Sigit wis kaya kulit dagingku dhewe kok, Gong. Ah ya ora apa-apa, men ora apa-apa uga rawuh penyanyi Ki Bambang Wiji Nugroho. Oh, sing robarabi-robarabi ya iya. Ki rawuh. Panjenengane Mas Joko Sunarno, nek ora peru aku nglirik nang nggon bonang mau. Mas Joko Sunarno saka Boyolali. Pepunden. Rawuh. Wah, dan Joko Boyolali dalang kepareng pepunden dalang rawuh matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Uga sing mau WA karo aku wis moto saka kadohan Ki Wisnu Hadi Sugito. Rawuh, Mas. Rawuh. Konene, Mas. Ngarep ngopo? Kae rada clingus, mbok muga-muga gelem munggah panggung. Ya, ya. Manunggal dadi siji ngene iki nyenengke ya Gong. Heeh, Ki Wisnu Hadi Sugito Ki Catur Benyek Kuncoro. Adikku kae terus. Iya, iya. Terus sapa meneh ya sing tak iki nek Mas Joko Sunarno biasane kali Mas Suryanto. Nggih mboten? Pamit iki. Oh, pamit. Mas Suryanto Boyolali pamit. Ya, wah. Matur sembah nuwun pirang-pirang padha rawuh ya Gong. Heeh. Iki wah nek mengu sirku ki acara ulang tahun BBKS iki jare do nglumpukke dhuwit nanggap dalang liyane. Ngono lho dadine ben gayeng aku tak nonton. Oh iya. Heeh. Ki hening. Ngegirisi. Ning Sudarsono. Iya. Saka Gunung Kidul. Heeh. Oke sing padha rawuh ya Gong. Ha iya.
muga-muga PWKS tetep ngrembaka, tetep jaya nir ing sambikala. Luar biasa, tepuk tangan kagem PWKS. Ya, sesuk direncanakan lagi ulang tahun yang ke-6. Ana sing nyuwun menyang endi, ana sing nyuwun menyang endi, adek kudu minangkani. Pancen ya bener, iki sing do seneng-seneng ya do nyawango raine penabuh-penabuh iki to. Aku dhewe sok ora kepenake wis. Ana seminggu ra wayangan kok iki wayangan pisan-pisan mbatan ya wis. Ning aja kaya ngono le, soalé ya arepa dikaya ngapa? Kanca-kanca iki ya bergabung dalam PWKS tadine ya kabeh tetep lila lahir batin. Heeh, aku wis matur karo si Mbah Slamet ketuane. Heeh. Mau ana sing muni penonton sing nang jaba mau. Heeh. Aku jajar Mbah Slamet iki ana sing iki ketuane PWKS. Heeh. Nggih niki ketuane. Kok wagu. Lha kita niku Mbah Slamet niku gagah gedhe dhuwur, mi bawane niku kaya bakul kacang pun kacang. Nanti tak cekel dadane Mbah Slamet, sabar ya Mbah, sabar. Iya, ning ya nyatane ya piyaine ya apik. Terus masalah anu truk, iki kan oke sing takon ro awake dhewe. Heeh. Masalah streaming mergane PWKS Live iki wis mendapat pengikut itu 75.000. Itu terbanyak ning YouTube. Heeh. Kok nganti tok owahi, ora tak owahi ya, Gong. Ora tak owahi, ora tak hapus. PWKS yo tetep PWKS. PWKS wis ora iso diowah-owah. Kabeh sing wis bergabung nang PWKS yo tetep nang PWKS. Cuma nama channelnya tak ganti lho. Nama channelnya tak ganti. Alasanmu piye? Ngene. Saking kerepe di streaming, saking akeh di streaming, nganti dicuwili karo para-para sing kurang tanggung jawab. Adegan-adegan sing apik dicuwil, dilebokke nang YouTube. Lah kuwi penontone luwih saka streaming sing 6 jam, sing ming 20 menit, 10 menit iki penontone iso atusan ewu. Mongko kuwi menelurkan dana utawa iso neteske duit. Oh iya ya. Ha iya, iso neteske duit. Lah, terus aku rembugan karo beberapa kanca-kanca pengrawit. Neteske duit streaming kuwi nek iso sesuk saya suwe mbuh 50 tahun yang akan datang utawa 40 tahun yang akan datang, kuwi penonton saya akeh. Nganti berjuta-juta. Lah, duit sing dientukke saka YouTube kuwi muga-muga iso dirasake kanca-kanca penabuh. Oh, ya nang sing wis lempoh, nang sing wis PC barang ya, Tru. Heeh. 50 tahun. Sesuk iki ana, ya ana sing wis ora ana barang, Gong. Ha kuwi muga-muga iso dirasake penabuh karo para presiden. Tegese kuwi demi kesejahteraan kanca-kanca, demi kesejahteraan kanca-kanca penabuh. Aja mung kepenaken nyawang ning YouTube ning ya kanca-kanca sing do menglipur karo para streamer-streamer sing ngene luar Jawa kuwi ya kudu di apa iso ditampa kanthi ikhlas. Ning iki channel anyar Dalang Sena iki isih sithik, suwe-suwe sok akeh ora bakal kalah karo PWKS. Ming diganti jenenge, ming diganti jenenge ha. Mula wiwit sesuk nek awake dhewe mayang kuwi sing disiarke ya kuwi Dalang Sena channel YouTube. Oh, ning ora sak teruse disiarke terus, wis tak nehi wangeni nek lakone padha rasa. Luwung streaming lakon-lakon sing kira-kira durung tahu ana ning streaming. Mengko ndak kowe karo aku kentekan bahan. Pancen bener. Sosok mumet itu. Semar bangun kayangan ini nanti aku wegah. Kok wegah? Anggere dijaluki Semar bangun kayangan aku nganti matur pun lek kumayang sak penak kula sampean purun. Niki soalnya kula wis kentekan bahan aku. Ya, ya mula ya kancen ya ngono. Kuwi ya pancen ya angel ya Gong. Heeh. Nek ya muga-muga iki tetep menjadi persatuan dan kesatuan ini kanca-kanca PWKS. Ya, tur temane ya apik. Ya, berbudaya menuju persatuan bangsa apa piye mau aku ora ngerti. Ya, muga-muga iso kaleksanan. Iki acarane werna-werna lho, Gong. Ana sing diwiti resik-resik ning Malioboro dek jaman semana. Lho, dadi ulang tahun iki ora mung mligi wayangan tok. Ning saka pangertiku iki mau sore aku tekan kene, Dek. Dari sekian banyak utawa 5 kali ulang tahun PWKS iki lho truk sing paling meriah, matur nuwun saka panitia Kulon Progo truk. Iya, dan paling meriah dan paling disengkuyung karo kanca-kanca PWKS.
sing isih gelem manunggal, sing isih gelem bersatu dadi siji, nresnani wayang kulit, ora mung dalange aku, ning kabeh wayang kulit ditonton. Ya Mas Sigit, ya Mas Ning, ya Mas Joko Sunarno, ya anu kakangku Wisnu Toyan. Heeh. Kabeh ditonton dening PWKS. Mergo PWKS iki ora mung penggemar kutho, ning penggemar wayang kulit sing sak tenane, Truk. Ya, ya ngono ya, Gong. Heeh. Nembang yo. Yo. Mbah Waluyo jari eneng. Chatting karo aku ora kon ngunggahke panggung gering. Oh. Sing tenanan sing sak tenane piye iki arep munggah panggung kok arep mulih. Aku ki wong iki ora tau nganu nek kaya ngene iki wis serius e mau lha tak duduke chat e ora percaya. Mas kula mboten sampun munggah nggih. Awak kula lara, kula gering. Aku ya ora apa-apa Mbah nek pancen lara tenan ya nggo ngaso. Ha iki bareng anu ana kanca-kanca samping muni ana Mbah Waluyo, ana Mbah Waluyo. Ana ya men. Karang nonton e. Ha iya. Ya ora apa-apa, rasa dipaksa Mbah Waluyo rasa kon munggah. Ya. Ki sindene pirang-pirang ya engko sedi tampilke sinden-sinden waranggana-waranggana iki, Truk. Ya, ya sing apik ya pancen ngono. Heeh. Ya, ditembangke sing kepenak. Di malik songo sikik, Truk, men nembange kepenak-kepenak. Ya. Men kepenak mengko iso ditembangke sing temanja. Ya. Dibukani sih ya Gong. Ah, dibukani sih arep ngaturke pesinden saka ngendi? Songo cacahe. Jiro lupat menem tu walu songo siji sing ora mangkat ya kuwi Mbak Hana Pertiwi mau kon mamitke aku anu apa jenenge wetenge kenceng-kenceng. Wetenge kenceng-kenceng le ngompo kebanteren ya. Ora kok ya wetenge kenceng-kenceng ki bayi sing nang jero ki wis kenceng-kenceng ngono lho. Oh, meteng lah. Heeh. Ya dimaklumi ora apa-apa orang nek sing jeneng meteng iki sesuk bar TV iki wis ana sing wis telat sapa Pras TV jare arep isi oh watu watu jenggul ngono ya ditampilke mbak-mbak iki ya suwe ora ketemu ya rasane ya kangen ya Truk ya ora pati ya. Ayo kangen kok ya karo canda tawane. Oh ora ono, saiki ki ora ono do canda tawa. Saiki ki do anggere kene gayeng. Piyaga gregeran wae pesinden ki ora ono sing guyu kok. Sibuk dengan HP sendiri-sendiri. Mbok menawa le guyu liwat HP. Ya iso ya Kang. Ya iso ora apa-apa. Sekarang yo lagi taune utawa lagi in teknologine lagi HP. So nek wis pindah saka HP utawa ana peraturan saka Gusti Allah HP iki dihapus. Peraturan saka Gusti Allah. Ha sing arep ngatur HP dilangke sapa nek ora ana unen-unen Pak Kiai-kiai Pak Ustaz do kendikake siapa pegang HP akan dilaknat. Terus HP ini dorang nganggo HP lagi, HP lagi leren. Ha iya Truk. Heeh. Ya ngatur ke sopo sike aku kok kangen karo si Orisa ya Truk. Wah iya Mbak Orisa kon jumeneng. Wah iki ya termasuk oke penggemarnya suka PWKS. Ning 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 nong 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 e mbok ya mesem rangut petae opo yo sa go sepot ya tri mantri dadi aja dikebarke. Oh, biasanya ya dikebarke gara-gara kok. Ha iki gara-gara apa? Urung. Ngono lho dadine nek go sepot ki mung sak larapan wae. Mbok ya ngajeng deng ketak tundeng kowe tae Gong. Lho kok cendhik banget.
Ana sing penting ra atos. Mulai. Cendek kok atos ora. Selamat malam Marisa. Selamat malam. Adit Mas Bagon. Piyai kok kaya ngono. Ora ketemu pirang dina aku kowe nak? Nggih, rong minggunan. Nggih. Sudah awakmu? Saestu, Pak. Rada kuru ngono lho maksude. Wah, seneng kula anak rada kuru. Rada lengene ora kaya dek mben dek. Mayang terus kae mah gede banget. Kowe nek keplok kaya sikil loro. Tak mati kok sikil kok nggo keplok lengen aku ya. Ayo, wah dandanane ya apik. Pancen ya kudu dilatih to wong dandan iki. Heeh. Orisai lambene wis lambe apa jenenge nek carane lambe iki lambe seksi. Monggo le bengesi ya diturahke tekan dhuwur. Dadi ketoke dhek iki meneng ae rak. Wong bro bar nelek terus. Kaya silih pitik kowe ora. Neng seksi lho ta. Seksi, Pak. Abang beranang lho. Ayo suwe ra ketemu Arisa, statuse nang WA ming bola-bali ngurusi anake wae. Lah nggih to, Pak, mumpung prei. Anakmu sesek po? Nggih. Kok digawe ngene barang kae? Nggih, sesek, Pak. Turun kowe. Mbokmu kuwi lemu ya sesek, kowe ya duwe lara sesek, anakmu ya sesek. Dan prei marah bojone lara, rata ya. Bar kuwi anake lara ya wis ditrima-trimake sae ora didoli karo sing gawe urip. Lumantar aku. Ayo. Kok lumantar? Tegese rezekine lumantar aku. Oh, aku entuk rezeki kowe tak rezeki ngono lho. Ora kok kepiye-kepiye iki aja duwe panyokro bawa sing ora ora. Nembangsa ya. Nggih, niku Mbah Walu ya wonten nggih kalih Bu Suhin. Mbah Walu iki mung arep ndelok. Ora arep. Aku kon munggah. Oh ya. Mbak Walu ya kuwi ora sportif mau jare muni gering. Gene ra munggah derani tekne ra bayaran. Aku ora. Aku tak rewangi saka Gunung Kidul lara wis teko lho aku men dianggep batik PWKS. Konsekuensine pancen ngono. Sampean muni aku kula gering nggih Mas mboten sadunggahke. Ngono. Aku ra ya ngaso wae, Mbak. Ha nggih kula tekan tuku duyak kalih Pak Harto. Bali. Nggih. Lah kan apa munggah ra ketam piye-piye nggih. Nggih nderek pan dadine munggah ring ngene iki. Nek mboten kula wis turu nang omah, piye diajeng kabarmu? Nggih, sing dalem Mbak Wali. Sehat, Mbak? Ya alhamdulillah. Ripon. Ora piye-piye aku anggar cedhak kowe iki awakku gringingen kok abeh. Kok saged? Ya iso wae lah latihan. Wengine masalah apa? Duka niki kok dadi meset. Lah kalih sinten Mbak Walu ya? Kalih bojo kula. Wah. Ya wingi nang nggone dhewe. Wah, seneng aku ditekani sedulur ngono iki. Nggih, seneng napa senep mboten ngerti kula. Aku anggere ditekani sedulur njaluk sumbangan iki. Ya nggih matur nuwun anu Mas Petro. Sesuk kersane napa tujuane kanca-kanca niku kasembadan. Amin. Nggih, undangan pun kula beto kula caosake jenengan ning jenengan 8 malam 9 tindakan. Nggih, mboten iso. Nggih, mengke diwakili kalih kanca-kanca mboten napa-napa. Nggih, kanca-kanca sing mboten do lunga niku. Nggih. Lho, la kowe le lunga ora ngejak kanca-kanca. Aku ki saiki arep mengembangkan tompo dalang tok. Wow. Kurang gedabia. Iki jenenge nyures rezeki. Ayo sing adil rekoso bareng ngulya bareng wonten. Kepiye nduk arep nembang apa sliramu Cahayu? Napa nggih Mbak kalian jenengan Mbak? Iya sapa sing kira-kira aku ora iso gak wurung. Santai wae saiki. Santai. Piyai semene iki ki padha ngrawuhi acara PWKS. Oh. Wayangan iki ya nuwun sewu nek lakone ora lakon wigati ayo. Aku ki nek muni lak nang gone kanca-kanca dhewe iki rasane pengen gawe lakon mbuh wujude piye? Iya. Nek jenengan gawe lakon ganti-ganti lah nek kula ndragel swidak dina ning kene terus arep muni apa ya aku kan pun sak dadine mawon ngoten. Sik ingen janggutmu kena nggon janggutmu kena apa iki? Aduh. Oh, udut ning ana ketu. Udut kok ning janggut. Niki jerawat. Oh, jerawat. Jerawat ning gedhe. Oh ya. Jerawat. Jerawat jumbo. Heeh.
Wih padha karo muni, iki meng kutil. Kutil nang gedhe. Iya ora apa-apa jerawati bebas kak manggen ning dindi ora nganggo KTP. Iya nembang apa? Kalih njenengan nggih. Iya apa? Napa, Mbah? Manut mriki to. Hah? Apa? Napa, Mbah? Neng mbakmu wedok jenggo. Nek ora apa-apa teh mbakmu nek ya niki ngertine gurting jenggunu ireng-ireng ora. Omongan barang wis ora krungu kene ya niki anu budek mbakmu wedok. Oh kae lebaran ana wong nyumet mercon duwur ngene sapa to taktik kuwi ngono mbok jowo kuwi ora taktik. Mbok aku iki kepiye karo kowe ora dodo. Nggih to, Bu. Heeh. Ayo. Apa? Sak karepmu rasa tak arani. Oh wis. Sak-sake. Rengu nggih, Pak. Hmm? Rengu. Rengu. Heeh, kowe rengu. Aku tak lungguh kowe rengu. Aja lungguh, Mbak. Lah piye? Ancani aku. Oh iya. Ning gentenan. Aku bareng ancani kowe, sesuk mbahmu wedok ning Jakarta kowe ngancani aku, ya. Ancani ngopo, Mbak? Lah yo ngancani men ra dhewe kok le aneh. Memanisi berarti ramangan we warek nek cedhak kok ngene. Tenane, Mbak. Tenan nek cedhak bojoku mangan telung piring cedhake malah leleh nek aku. Wah, iki dari penggemar Titot. Ya, Titot Fans Club. Wah. Wis metu kaos iki. Gambar pit. Titot ayo nek digencot titot titot ngono gambar. Request lagu Sesi Deman khusus Bu Tatin. Oh iya. Ya, kakek nyo engko ndak. Mureng-mureng. Iya. Layang ngono kuwi iso nganu lho, iso dapusi lho. Kok dapusi piye? Kae Prastiwi mulai nulis kae. Seko Prastiwi lovers nyuwun lagu Goyang Semarang. Khusus Bu Prastiwi dhewe cucul 150 dubengke nitip penonton liwat ngisor. Wis kaya seko penggemare. Engko neti nulis genti ya. Neti fans club. Beda ontrel neti fans club. Mbok pripun mbahmu wedok e kon munggah kene mbane men tengok-tengok arep anu men ngancani kowe ndak jarane ra teko kae ya termasuk le golek rejeki barang karo mbah anu bojoku Suhan anu Suhin nganti Suhan wah iki lagi seko Aceh kita durung ucul nggih. Oh iya lali drasku ora tak gawa bulane tekan kene to sampean iki nek arep lungan ki lha mbok yo mite dinggo dadi men jawane iki ketok. Oh iya. Anget awak. Kualek ki, Des. Kok Des ki lho Sembrono men karo bojone kok. Jenenge ora Mendes Suhini lho. Ngono. Aku mah kok rasane iki njuk rasane sirahku senut-senut ngono, Pak. Kowe krungu to? Lah krungu. Ngono jenenge nek krungu ya ora ngrasani. Nek ngrasani ki nak ra ono wong. Kok yahene kok jarene katon ireng kabeh ya ora to ya? Oh, weruh to. Weruh. Batane to aling-alingi nganggo kacana aku kuwi nek ora ya blaruk padha wae. Kene tengah, Nduk. Wis aku bali rono. Ora, kene wae. Ngancani Denok. Denok sapa? Denok Deblong. Gandes luwes wiragane jane dasare bocah iki ayu arep udune gedhe kae ya ayu ya lah iya lho kowe iki udun tok kok ora iso ngomong apa kok udun tok montang manting montang manting tan jenang
biyen rekalane bayi didulang apa ya, Pak? Ora didulang apa. Iku cekel nang weteng iku wis latihan nyinden. Ora weteng kok latihan nyinden. Lah sering dikirimi mik. Dadi ngene ya, Nduk. Dadi sembrono. Ayo. Iki mulo sampean sing arep apa piye? Ya sering dolanan mik mbok niki seneng dadi diatone nang weteng dhek krungu ngono lho. Iki nek wong ayu tulus iki wiwit lambe nganti tekan jero ki abang kabeh. Tenane. Heeh, ora kaya kowe kuwi. Jopo abang juru rada ireng coklat coba ndak pipon nah kuwi ya ta jenenge ayu tembus ya kaya ngene iki tembus tekan ngendi ya tembus tekan jero nyuwara iki ora mung lipene sing abang jero barang abang apa ketok po aku mau nginjen wah aja ngono kuwi nduk aku anggere wong buka kono iki tratapan aku buka apa ora dibuka apa-apane neneng Kang masih roduh wong bagus neno-neno gampang teman ambah tak temokke iki apa Mbah Waluya kasuwun minggah saking ketua panitia Pak Hartono kayan mangke adik kula Sigit ugi kasuwun nyekar saking Pak Hartono oh iya ale dalek layang iki nang kidul debok kono mosok dalang kon brangkangan dase mlebu saking kakae layang kok oh iya le muring-muring tenan yo nak yo anane Nana. Kok gubuk asmara to? Sajake katon rengu. Ah, yo, mangga. Jelas. Ngomongnya jelas kok banter banget. Aku ini orang dangdut ini rasanya ini ngawang yang tercep kudu di tak tak tung tak tak hudang tak dua ya ini saya ngedang-dang itu mesti api era jamak-jamak terus Oh,
matur nuwun. Sami-sami. Orisa. Ya, wah jan suarane apik. Heeh, suarane apik. Ya. Iki pirang-pirang tamu kehormatan ya kudu ditampilkan terus. Ya. Men supaya rumaket awake dhewe. Heeh. Sapa sing arep tok kontok suwune supaya ben ya ya sak ora-orane nek iki sedulur-dulurku dalang iki arang-arang mlebu TV. Waduh. Kita gawe mlebu streaming men raine ketok. Ya. Adiku sikit ya kena tengok ning ngarep apa apa sinden ngono git. Ayo git tak iringi git. Tuduk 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 tuduk. Linggo temu di nah ning kono nah. Ya ado-ado saka Rembang heeh yo geus dalang malang melintang ning tetek lho maksudnya ning Jawa Tengah geus ngurak-arik iki gitu. Iya wah wis biyen yo biyen aku wis payu mayang iki nek deke gelem ngakon iki turu ngomahku nggawa handicap anggere aku mayang direkam anggere aku mayang direkam kula akoni niku riyen jasa Kisino Nugroho melu gedeke kulo niku termasuk guru kulo. Lho, dong. Nggih, gane kuwi yoga iki do ngematke ora kowe. Guru kebaikan nggih guru kenakalan nggih to. Ngandel ora. Sing akal. Iya. Nggih, jaman kula kuliah wonten isi STC Solo niku dolan kula teng Yogya. Nggih, heeh. Kudu aku niki. Jelas ngono. Nggih, Bapak guru. Kuwi gawe-gawe video, gawe video nganti gawe Bagong cacahe 8 nek ora 9 ngepaske lu suarane dheke duwe ganjaluk pendapat aku niki kula Bagonge apike sing pundi apike ora sang Bagong aku ya ayo apike eh matur sembah nuwun Mas Ike sampun dumugi mriki nggih wilujeng ambal warsa PWKS nggih mugi-mugi sedaya kadang-kadang PWKS saya rukun saya kuncara ngrembaka ya disrawungke grupmu jenenge apa Cakraningrat Fans Club menika sebagian sami nusul mriki lho Mas Eno. Cakraningrat Fans Club. Cakraningrat Fans Club CFC saking Rembang Semarang do nusul mriki. Rawo ya sing akrab ngono kuwi penggemare ya akrab dalange ya akrab. Ayo. Nggih Kakak. Jalan-jalan ya, Git. Tegese gamelane kono ne arep dilu dinggo. Heeh, wah jan. Yo, nggih dados menika sejarah Mas Eno nganti mantenan kula riyen semayang nggih Mas Eno anak kula supit nggih Mas Eno suran nggih Mas Eno pokoke anak kula awang niku favorite Kiseno. Kalih kula ora seneng. Wah, wayangane bapak elek. Sik kowe iki malah ngeling-eling kowe berarti wayang anakku ki ping pira? 3 ya? Ping 3. Ping 3 ki kowe ora nyangoni terus e. Malah tok elingke aku. 31 ya Mas. 31. 31. Angel. Ngalahke aku ki angel kok. Ha iki bocah iki siget iki dolan kon aku nganti mok. Mergane apa? Mesthi mangkel nek omongan kon. Iya. Trimo. Dijak omongan serius mboten saged niku. Wah, Mas, sampean niku lara lho. Ora, sing ngomong aku lara sapa? Aku sehat. Ndak, lara tenan. Mergane gandene gugu. Ayo. Mas Joko Sunarno tidak okay. Mriki Mas. Tutup, Mas Joko. Tutup, tutup. Nah, dalang-dalang ya. Karo Bambang Wiji ora tukul-tukul ayo gawe. Banyak, ayo, banyak. Tidak mene. Ya, adimu. Munggah ini. Aja disuwuk sik men komplit sik. Mas banyak. Pas
Wisnu. Endi Wisnu? Mas Gantot. Wisnu dhewe Mas Wisnu. Pak Wisnu. Pak Wisnu. Jamase lemu-lemu. Wis ketok Jawa Tengah karo DIY iki merapat jadi satu, merapat jadi satu. Lah siki petingane dhewe-dhewe. Sigit ki nek sabetan ya apik, iringane ya apik. Banyak iki ya dramane ya apik. Drama kehidupan. Mas Joko Sunarno ki ya suarane trowo kong. Nek Bambang ki keluyane meng siji. Napa? Rabi. Lah sing andane jenengan to jare arep dadi dalang laris iki ora barabiya. Penangkapanmu kleru kok. Lah penangkapmu ya ora cekatan. Sing jeneng kowe nek arep dadi dalang laris iki ngepek wong wedok ning aja dirapin. Bener ah, Mbah, mboten apik. Ya iki wis telu wis papat malahin papat iki jane isih siji nang jaba iki Ki Wisnu dadi sugibar iki ora rene-rene jenengan nang kono aku kok ndelok wayang malah remi ayo ayo wis senenge dhewe-dhewe kok ya yo iki dong ucapke selamat ulang tahun kagem PWKS matur sembah nuwun ya mas mas adi-adi ya sing wis kepareng rawuh mrene heeh. Gak terus dibawani apa saka sigit mengalor. Nggih. Ayo. Niki kula nek nyuwara elek ta niki. Ora apa-apa. Lagi sing digoleki ora suarane. Niku nggih sesideman nggih. Sesideman. Sesideman dadang gula mengki sesideman Mbak Tatin to. Nggih. Ngoten nggih. Sesideman iki ditareni kae do apal ora. Nek lor kae iki apal ning do. Ngeten catetane sinden. Dadang kula. Sing marai ya kono kok. Lileren tak mergo lara niku to sampean. Pak Seno. Niki Kang Mas Sri Susilo Tengkleng nggih rawuh. Oh, Mas Tengkleng. Mas Tengkleng. Duduk, duduk, duduk. Nah, niki imbangana katresnanku mriki. Nah, Mas Tengkleng. Wah, biayi rawuh adoh-adoh. Jejer kita tawake nang penonton sisan iki. Wis nek arep nimbali dalang ming kari mire rata-rata RP wis wis. RP niki rasa domongke ora. Matur nuwun Mas Tengkleng kepareng rawuh. Nggih. Menika Kang Mas Suryanto pamit kula wau. Nggih. Mergi wau dalu ngebiar nderekaken Mas Sigit sumbu juwing wonten. Oh wonten gubernuran. Nggih. Nggih. Jane kula sik mayang. Apa iya? Kanda takono sigen ora percaya. Aku dibel Pak Gubernur. Oh. Kring. Aku terus soye. Ora rabies kok iki. Terus kula-kula mboten saged aku ya ngono. Ora ora. Rezeki kok senengane direbut-rebut. Ah nggih. Matur sembah nuwun karo Mas Tengkleng kuwi ya. Ya kulino kepethuk. Iya, ya panjenengan nengitan sok weruh sok kepethuk. Heeh, ya mak muga-muga iso sambung pasduluran sing apik ya, Truk. Iya. Kole adu-adu tekan kene. Kok ngantos prisa mriki Mas Tengkleng? Nggih, Mas Tengkleng. Niki wau di-share kadang kula anem Mas Sigit. Oh. Tak gawake penonton iki jenenge wong. Monggo nek kula keng Boyolali keng mriku jam 8 dikim mriki ya ngene.
jaketan ini sedih memiliki? Nggih. Matur sembah nuwun mboten napa-napa. Nggih. Jan mesake ya nek Januari Februari iki terus dalang kira ido pucet-pucet. Ya wis ben ora apa-apa. Ayo kowe iki arep mbengi iki mayang gleleng wong ora nganggo duit kok. Ana ora iso ngono tawa. Aku ngene iki mung gedhekke sedulur. Oh, sapa ngerti daerah kene iso tak utangi? Oh. Ngapun. Ya Git, kowe daturke men do lega penggalihe kan padha prisa. Ya. PWKS iki ya men padha ngerti iki Mas Sigit, iki Mas Benyek, iki Mas Tengkleng, iki Mas Joko Sunarno, kae Mas Bambreng, Bambang, Bambreng. Heeh. Dadi nek do nonton wayang iki aja men nonton aku tok. Ben wis ra apa-apa nak kula. Dune ono ke sampeyan ku trima. Mboten beda kalih Mas Sigit. Jenengan niku ya sing gedheke kula, ya sing nuntun-nuntun kalih kula. Kowe picak apa mbiyen? Lho tak kesene ku le nuntun kula iso berkembang ngoten lho Mas. Oh, arek ngono. Aku karo adine kok micak-micake lho. Ora perkara ngono, aku muni kowe sing nuntun-nuntun kula. Tegese niku nuntun teng kepinteran, ngoten lho, men maju. Nek ngomong karo aku ku digenahke sing ten. Ha ki leres Mas Sigit pancen kali jenengan ku pamane omong-omongan niku iso emosi tenan nek mboten wong kudu sangu pucer niku Mas. Ya aja digawe emosi wong aku sing mangsuli wae ra emosi. Bon mboten apa napa. Aja kok kowe yagaku ki jane nek upama wani yo wis do metu kok wingi-wingi. Oh ana sing nyuwara ora ngeling ekonomi trimo do metu. Ndas sasu iki bendine. Jebule rumuse mbon kecekel ning Mas Bambang. Sebabe napa Mas Sena kok laris? Nggih. Nek lagi niki kula ngerti jebule ning ngarep dalang niku enten timbo cet. Wah, iki pesugihane timbo loro niki. Iya, heeh. Iki panjenengan iki nggo ngeprok sirahe piyaga nek. Anggrene sing lir-lir lang tak jukuk tak untalke glodhos. Mas Sigit. Nah, niku nek sampean ngaku priyen muridé Mas Sena gitu. Eh, murid. Bambang murid aku, murid Mas. Niku asine murid kula nek. Berarti sampean kakek guru lho. Nah, iya no, kula ngerti sak kabeh. Besus niku rak sakne iki uruyun crubune. Crubune. Ah, kan kowe nek ngerti aku robane mbiyen asli udu menungsa kok. Aku teng benyinyi dhek saya menah. Gudiken iki ra mari-mari. Oh, Allah. Gudiken iki nek nang gon sikil wangun, banyak iki nggon ndas. Borok. Sampean bane sampean teng kamar mandi no kelingan mboten? Napa? Napa jenenge ledes ngon lakang nika? Kula ken ngeruk ngangge lading terus ken nyemprot kalpanak sampean kelingan mboten? Jebule yo elek ta mbiyen gitu. Nek saiki sembuh. Saiki aku bareng dadi wong rada cukup ki gonta ganti. Ayo. Mbiyen iku sampean masih kena ngerti cawet niku diwolak-walik kok mingin kok. Nggih, nganti sesidhemen. Kula apal mbiyen. Ayo kita dolan ning Parangkusumo. Oke, ning ndi Mas? Ndi topo. Wah, aja do mongke. Mas niki kula urung ngomong apa-apa lho niki. Kula ya urung melu wadul apa-apa lho iki. Omong tak tanggapi nek kowe. Are wadul apa deh. Omong. Ayo. Pun mboten sah. Sesidhemen nggih. Karya Ki Haji Sukron Suwondo. Menawi sing wau napa niku sing tembang Mbak Rengu. Rengu niku Pak Wongso Subagio Tulung Agung. Ngene iki lho karepku nek ngerti do nembang iki penciptane ya disebut men ora penciptane iki ya marem. Pak Wongso sapa? Wongso Subagio Tulung Agung. Oh, aku akrabe karo Wongso Subali. Gedhe tenan gedhe. Wiwitane andek rek sang pekek suarane ya genti dilempar nane banyak priya bagus jirine putune bancake suarane apik-apik. Waduh. Tekone sih elek-elek. Wis omong dhewe kok.
Yo, masih ngajari nggih sampeyan. Kang olah budaya Mas Tengkleng. Ya. Sowan sowan menyang kutha gedhe ya kabar iki Mas Tengkleng iki sing di apa blak iki Pak Karang Pandan. Oh nggih lah yen kali Pak Mantep ngawula 2 taun nggih nggih menika iki guru kula niku Mas Eno Mas Tengkleng niki nggih guru kula mululus iki sok kapan. Lho, saya sturiet Mas Tengkleng nek sing mayang bengi, sing mayang awan niku kula daerah Tegowan niku grobogan niku kula lakoni 1000 le. Zaman iki bayarane 75.000 niku. Kuliah niku melu kula siji. Nggih. Lah jan iki do pinter-pinter malah Mas ya apik to niku. Wah, ya wis nek nganti lali karo sampean tegese sigit niku ora wong ge sampean. Duraka. Duraka. Nyatane ya ngeser bengi mriki wae wong. Nggih. Terus Mas Joko Sunarno monggo. Bantoro terus ka yung yun. Oh iki sing ditulaki dalang-dalang senior nek Mas Tengkleng ki mantep nek Pak Joko Sunarno Pak Anom oh, Pak Kliwir kula Mas. Napa? Pak Warjito Kliwir. Oh niku awit carane jarian carane mlaku sak tumindake men kula tiru nika. Oh nggih. Pak Kliwir nggih. Nek Mas Bambang sinten sing ditiru? Niku sing ditiru lho lembut. Ora apa-apa. Sesa anggere liwat. Sesama bis kota dilarang saling mendahului nggih Mas ya. Nggih ngoten niku. Mboten mboten apa-apa. Selendang kuning kang saking oke ya suara kurang permana kilo iki suara kurang permana suara kurang permana wadi cengkok liya ning wasis angin rung jan ape ta luar biasa sing jeneng tebaki kaya-kaya kono kaya ya andake lho terus sembrono. Yo lanjute. Ngungkrum marang bendoro Dyah Sulistyo pijer ngincangake halis. Sing nembang? Kok sing kari dhewe kok aku iki? Lah nggon pas si jeman iki. Ah mongko terus terus no sesi deman nang ning nang nang ning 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 nang nang ning ora anu ndrek-ndrek ayo arep sesi terus terus no sesi deman banyak sing wedok iki nek lanang ya ora apik. Ngadeg ngadeg nih Mas. Sapa? Mbak Tati ngadeg nih. Oh, mau ana pamundutan Mbak Tati ya. Ayo Tin, kon ngadeg karo si Mas Sigit. Sinden favorit kula niki. Oh, ayo. Sinden kaporite Sigit. Favorit kok kaporit to. Ya.
luwe becik patenono. Ya ayo Mas Sigit kancane. Timbang pepisahan. Duet karo aku. Ya wis ra apa-apa sak karep. Dipun kabare sae. Alhamdulillah sae. Kok mundak ireng? Kembiyen ireng nih, Pak. Napa nggih? Nggih. Ketoke wingi dados supir kula niko. Wah. Lah wingi nyopir kula tenan lho. Nanti wah pas wayang teng Rembang niku kula sebagai driver e Margo Laras to. Sebulane supirane ya penak tenan. Wah, motor nek urung lunas penak. Nggih, kula riyen nama jenengan Dien. Bareng. Eh? Jenengan sik. Becik. Matenono timbang pepisahan. Anane. Ah, paling gur bari pisan to. Aku ora apal si deman we payu kok kowe cerewet. Podho kafe dalang niku gur apal bari arep tok. Nek ora apal sesi deman ning cok nglakoni sesi deman. Wah. Sapa sing jenengane iku? Loh, apa sing dipangan? Masa aku rasa tidak sapa-sapa karena saya mlebu cangkem ta. Ayo oke okay, wan cilik. Kepik napa? Kowe muni piye lambemu mau? Napa? Jenengan ora apal sesideman ning kerep nglakoni ngoten lho Mbak tadi niku. Fitnah. Hoak. Hoak ini apa? Saiki mengabarkan berita bohong kuwi padha karo melanggar hukum. Kowe nak tak kandhake Pak Polisi kecekel kowe. Ora sembrono. Lah ngapa? Fitnah, kowe iki ngomong fitnah di depan orang banyak, di kalayak rame. Apa tenan fitnah? Loh. Wingi kae ndek wingi aku weruh lho. Nanti ngidul rono. Ngidul rono ya aku. Tetirah. Tetirah apa? Ziaman, ziarah. Ziarah kok ziaman. Heeh, ziarah. Ziarah kok nganggo mic barang. Wah, sing jeneng wong sesideman ki beda karo wong karaoke. Iya kan ki sesideman ya meneng-meneng lho maksude. Lho ora wae, aku nak karaoke pamit bojoku. Lek pamit piye? Wah, aku arek karaoke. Ngapa to Mas kok dadak karaoke olah suara, olah vokal. Nggih. Timbang karcise ketemu ning jaket. Nah, modar. Sapa? Ya, kowe lakonmu. Nota pembayaran karaoke disak bojone Tati ta yo. Bareng boncengan dileboni sake. Iki apa, Mas? Lah iya. Kok ana tulisane Nova 60.000. Rita 70. Padahal iki ngejak Pak Seno lho, aku mau kan ngejak. Lah iya. Ayo terus. Jenengan iki ngejak Allah terus kok nek karo bojoku. Lah sing ngono yo, bojomu yo Allah tak jak Allah yo. Lah nek arep nolak arep bose ya piye? Wis gak nembang. Ora kabare kok nganti tekan Rembang bareng Mas. Nota mau lho. Wis suwe niku diceritani Mas Tulus suwe banget. Oh, boleh cerita-cerita ta? Nggih. Pak Ulus nakal lagi awas kamu ya. Ayo nembang, Pak. Eh? Ayo nembang lupakan yang ngegong. Oh iya, lupakan yang ngegong. Dia kalau hari ini pada budek kok. Iya, ayo. Luwe becik. Lewat kincang ngalesmu kuasa tanggandang rasa hatiku nadia was ling serius aku isih mampu mateni sliramu mangkat kopi
urip ana kutha gedhe kowe tak tukokke yang sesi demam ya pasti tak wujud. Selamat ulang tahun PBKS yang kelima. Hidup PBKS. Sampun. Ya, Mas Sigit. Ya.